yang jawe oke tansah lestari widodo Jawe oke tansah lestari widodo Lau. Iki rendeng apa ketiga nandur jarak ning ora sami sugeng rawuh paduka mirsani ketoprak rismakun Jara ketoprak rismakun cara lunga Mekah numpak unta gelar sajadah kleru celana gugup menawa ora dadi apa konjuk Bapak Sutioso bapakipun Pendhita Sis panyuwunan wau kok aku yen eling sejarah Pati Tombro negara sing dadi Bu Pati ana mblotho sing ra percaya ananing Gusti akhire mati kena azab ilahi bareng Pati wis dadi kutha bupatine Wasis Jayaku Sumo duwe titian kang membo turangga akhire kijolan sapi pragala ana crita dalang sapa nyana nalika dalang ning paranggoda nyabetna buta kleru Gatotkaca blencong mati
dalange dijak lunga lungane keloro-loro ditutno adine loro sing dadi waranggana adine loro tresna karo Kembang Jaya merga ngerti timune gedhe tur dawa yen pati ana sisih wetan ana petinggi bagus saka Jembangan bojone yuyu rumpung nandhang kasmaran nganti ndadekno pasulayan yuyu rumpung pancene kondang duwe sabuk jenenge Karawelang Sondong makerti mati dadi nggo totoan yuyu rumpung kalah mulih gak katokan sejarah sikat pati ketoprak Risma Kuncoro pelawake trio lawak pati ana Pak Udik ana Pak Konyil ana Pak Konyik ben parikan siji mbaka siji sek say Pak Sutik buheni sing mangku kersa nanggap ketoprak Risma Kuncoro netakno Mas Glen kang putra mugi kalis ing sambikala jenengku lak Mas Konyil dagelan cilik tidak komersil hobiku numpak sepeda trail nek ditagih utang mripatku mecicil ayo nye parian Pak Tekno nanggap ketoprak ditanggap Pak Tekno Konyik wong edan niku mau parikan apa kondo-kondo kondo-kondo wae ora genah. Mosok ndi wae Pak Sutik kare tekan Tekno. Ya ora dadi apa. Tuku tebu dinggo gula. Tuku peyek diwadahi nampan. Bojo ayu nyawisi tangga bojo elek tangga gak doyan oh gak harmonis parian kok gak harmonis blas tuku tebu dinggo glali tuku krecek diwadahi manci bojo ayu digemateni bojo elek utangno BRI tak suwiri dadi selawe tak jupuk papat kari selikur tak pikiri ora melu duwe ora liwat manjing sedulur parian membangun
Pak Sutik nanggap ketoprak. Ketoprake ditanggap Pak Sutik. Pak Sutik nanggap ketoprak. Ketoprake ditanggap Pak. Iya. Ora usah mbok kandhani ya nek Pak Sutik bengi iki nanggap ketoprak. Sing ngomong nek Pak Sutik nanggap bal-balan ya sapa? Jula-juli kok ya. Otak unine tekek. Cina kotok arane singkek. Tela garing arane gaplek. Wong wedok ngluyur bengi jenenge betah melek. Utik ilate lunyu. Jane arep muni begenggek. Neng Markonye pariane kok Pak Sutik nanggap ketoprak tok lho. Oh titeni ya engko angger ngono neh tak sampluk sandal lambene engko. Parian kok Pak Sutik nanggap ketoprak, ketoprake tanggap Pak Sutik. Kancane mikir ndekne males. Godhong jambu sak dompol telu ditambah 5 dadine 8. Aku kapok ngenal cah ayu. Katokku sitok adigawa mlayu. Sik tinggi warga. Alon-alon alah sing penting santai. Lho. Pak Sutik nanggap ketop. Sampluk sepatu. Sangkeme. Oh, sebok kandhani sapa? Parian kok iso mbulet ae. Lah iya. Enak matamu kono. Wong ya mikir to Mas sing tuwa-tuwa padha mikir kok. Kowe angger metu kok Pak Sutik nanggap ketoprak lho. Lah mikir iku piye? Mbok ya, lha? Lah mikir iku mikir Lho, piye? parian ya beda-beda, parian ra beda pantun. Contone ngene. Surabaya ngendi dalane? Picek iki malah. Stop. Cangkeme cah. Wong kowe iku angger nyegat bis kok nggone ratan gedhe kono bablas tayu juwana nyegat ngetan tekan Surabaya. Iki meno parian nyuk munyuk. Wis paham tek ketek. Dikandani Wong kowe tak omong lha wong parian kok nyegat Surabaya ndi dalane. Timbange Pak Sutik nanggap ketoprak. Nanggap ketoprak mergo Mas Glen gelem sunat. Dene sunatno jenenge ora gelem. Sampai dihapusi rono nglencer. Diturukno hotel. Barbarane langsung nggawa sak doktere pisan digawa. Jane ya pinter bocahe. Nek apa? Sunat iku aku lah ya jane ya wegah. Lho, kene apa? Lah piye wong sunat iku ya nyelara. Lho. Mula wong lanange anggar sunat ya sepisan. Ning ana unen iya. Ijo lara wong wedok iku nglairno padha karo perang sabil. Lah iya. Nak luput mati, jak ngono ah. Iya. Luput mati apa nyatane wong wedok ya malah meta-metu. Bridil terus kok. Lho, sunate padha karo ngilangi sukertane, ngilangi sengkalane. Ya wis paham, anyen sunat iku wajibe resik-resik ben ora ana kandungan reget. Lah iya. Siji sing nomor loro nak hitungan Jawa. Dik sapa? Dik Glen. Dik Glen iki wis dadi Joko akhir balik. Ngono iku ana pantangane. Lah nek jek cilik malah ra ono pantangane. Ngono. Nek wis gedhe niki nganggo pantangan. Pantangane piye? Siji nak lunga-lunga kudu pamit bapake karo ibune. Iya. Mergo doa orang tua iku penting kanggone anak. Nggih, Dik Glen. Sing nomor loro wong wis Joko aja nguyuh sak nggon-nggon. Soale wis Joko. Ngono.
Iya. Aja nguyuh sak nggon. Aja kaya sak nggon-nggon kadang-kadang ana wit gedhe duyoi. Lho, rara haboh kentul-kentul. Oh, Mergo sing duyoi iku ya ana penunggune. setane guyohan ya, Mo. Iya, ora kena kebiukan matane mbok. Lah sing apik Mas cara ngono. Ya, Cara siji. Jawa. Nomor loro, nguyuhe ya diati-ati, aja ngasik madhep ngulon. Sebabe Kulon kuwi nggone panembah, nggone kiblat aja ngasik duyoi. ya Dik, Glen, aja madhep ngulon, madhep ngetan ae. Ngetan ya ora entuk. Lho. Mletheke surya sepisanan saka wetan, mula nak barengi mletheke sengenge ora entuk diuyoi. Oh, ngono. Hmm. Iya, Dik, madhep ngidul. Kidul ya ora oleh, kudu nyebut karo Sang Ratu Kidul sing jaga segara kidul. Madhep ngalor. Ngalor kudu nyebut Sang Bagindo Kilir. Aja angger nguyuh sak nggon-nggon. Mula Dik Glen, sumin nak nglencer wis sanguwa botol aqua ya sing kosong. Dinggo apa? Nak pipis lebono aqua diuncalane dhuwur genteng ngono. Malah ngebiuki mbuke malah repot. Kok angel temen aturane. Lho wong Jawa re. Ora terutama ora oleh madhep ngulon. Ora entuk kulon, ora entuk madhep Ngetan. ngetan, ya ngidul ya ora ora ngalor ora kapok aja lah. Iki Nak kanggo madhep ngalor, madhep kidul entuk ning kudu nyebut sing nok kidul mang. iki kanggo Dik Glen apa kanggo wong Ya tanah Jawa? kabeh anggere wong sing mangun tanah Jawa sing kunci aja madhep ngulon, aja madhep ngetan. Ya termasuk sampean barang ya. Ya aku tak kukoki iso crita ini ya kudu iso nglakoni ya. Alah sing kandha sapa? Wong aku ngerti sampean ning mburi truk iso madhep ngulon kok. Truk endi? Truk kono iku iso madhep ngulon, mbok entir rono lho ngulon. Iya anyen treke kan mujur ngalor. Iya. Lah aku nguyuh sak kulone truk. Lah iya. Aku ngatur lho kok bulane nek kulon. Lah iya kulon. Aku ya spontan andase tak tolehno ngidul lah. Spontan andase tak tolehno ngidul. Ndas iki ndas endi? Ya ndas sirahku iki ah. Tuh tak tolehno ngidul ngono. Mas aku ndasmu kuwi coba inger ngidul. Mula karan Joko Kumala Kala. Iya. Mas. Mula tetembungan iki padha karo membangun generasi penerus. Iya. Padha karo wit-witan apa iki metu wae nak ceblok ora adoh saka wite. Maksude? Mas Gen so Pak Sutik nulat lekasing Pak Sutik. Oh. Nelas nukat lekasing Bu Eni ya ngono kuwi. Terus unen-unene. Iya, bocah iki fotokopine wong tuwa. Oh, Ngono. Wit-witan metuwe nak ceblok ora adoh saka wite iku pasti. Ora Ngono. pasti ah. Eh. Lah iki ana klopo kok ora ana wite. Iki ana gedang ora ana wite. Jare wuwan nak Iki tembung Jawa iki ngono lah kuwi. ya wuwan metu woe Heeh. nak ceblok. Ora adoh saka wite. Lah iki kok ora ana wite wong ana degan ana gedang ini. Aja mbok nyatakno ngono. Maksude kacang ora ninggal lanjaran tembung Jawa ngono kae lho. Ora iso lah Angger lanjarane bengkong ya melok bengkong. ora mesti lah kacang Garuda iku ndak karung-karungan. Lah kok ora ana lanjarane. Kowe iku wong Jawa wong Jawal to iki. Lho piye lah? Jawa iki ngatur jiwa ya Mas. Jawa iki aja sampe tembung Jawa mbok serekali ngono ki ora ngono. Sing kali sapa? Kacang ora ninggal lanjaran. Lah Iya. kacang Garuda iku ndak karung-karungan. Lanjarane nang ndi? Wes iki wong tuwa nak metu nggawa ya kowe kuwi. Tuwa iki pituture digawa iso ngandani iso nglakoni. Ajine diri saka lathi, ajine raga saka busana. Maksude? Ajine diri saka lathi tembunge sing diugemi, lesane Mas. Ajine raga sapa sing nyandang nganggo sing apik ya diregani wong. Larang regane. Angger nyandang nganggo apik. Iya, larang regane. Regane larang. Iya. Ora iso ah. Ha iya. Lah nek nggonku ana blondor ora kanggo apa-apa kok larang. Apa? Lah sapi kok ndak do udo. Lah kok nak didol kok nak Brahma kok 30 juta, 20 juta, kowe payu didol 50 juta. Aku mbok kon uda. Heeh. Mlaku. Malah apik. Lho kok ana bocah ngemut es lilin niku sapa ndak ngono. Wah, dianggep bakul idir es lilin. Lah lho. iya, omongan ora pas Yo, kok. ora ngono maksudnya iku ora ngono. Tuwa iki pemikirane sih maksud. Najan nomo ya Mas, nak pemikirane tuwa iki ya larang. Lho, nak tuwa kuwi larang regane, nak nom ki murah. Ngono lho. Malah rega ngono kuwi. Malah kualik ah. Lho iya. Nak tuwa larang regane, Iya. nak enom Murah. kualik. Hmm. Kualik. Lho. Lah nyatane begegek iku sing larang ya sing enom. Lho masuk dalem kono. Lah sing tuwek-tuwek kok murah.
Cangkemmu kok iso ngono. Tembung tata krama dinggoni. Ana tembungan Jawa digawa, Arab digarap, Maksude Barat bareng-bareng diruwat. Maksudnya Jawa digawa, saikine tata krama dinggoni. Maksudnya ngene, saikine wong cah enom wis ilang tata kramane. maksude Apalagi zaman globalisasi ya, toh, ya. zaman IT, ya bapake dandan pager. Iki anake lanang ora ngewangi malah apa ki nyoting bapake, guys. Bokep dandan pager, guys. Di-upload, diposting. Ora malah ngewangi. Ha wis tekan zamane mulane do ati-ati. Oh iya. HP yo ketoke apik. Ning asline marai wong do mlebu neraka ya HP. Mengantisipasi kepada anak-anak. Terutama wong wedok-wedok sing ayu-ayu iku jaminane neraka. Wong lanang sing ganteng barang ya jaminane neraka. Kok ngono? Ngono. Ya perkara do delok HP ku ah. Lho HP tinggal yang menyikapi, Mas. Nyikapi apa rasa mbok sikapi lah iku ya anger pokoke titenane anger ayu ya neraka, anger elek ya mlebu swarga ngono ae. Iku tenan apa piye? Tenan. Angger ayu, Neraka, nek elek. swarga. Contone apa contone? Ya wong ayu ya. Heeh. Wong ayu ngene iki dandan cantik iku kanggo sapa? Ya kanggo sang suami. Iya, ning saiki ora bar dandan ayu selfie sik cepret asik. Oh iya. Engko terus diupload. Heeh. Nonton ketoprak bersama Marco Nyek. Sing lanang urung roh, wong lanang liya wis roh sik. Oh. Lah ngono iku ora ndadekno masalah. Ngono ya. Iya. Dadi nek ayu kuncine malah neraka. Neraka, Nek elek, swarga. oh, tenan ya maju ngadeg. Iya. Lah kaya Bu Heni kuwi ayu apa elek? Weni iku sapa? Sing kagungan kersa to. Lho nek nganggo conto ya aja sing ndi omah. Aja ngono. Conto iku sing Ngomong adu-adu. harus dilambari tanggung jawab. Kowe aja ngomong tanggung jawab. Lek ku ngucap salah repot. Kenapa? Duit urung kecekel tangan hari. Ora sang ngrembug duit. Iki ngrembug tembungmu kuwi kudu dilambari tanggung jawab, Mas. Iya. Ngono lho. Angger ayu ya neraka Lah ngono iya ya. aku takon. Bu Eni garwane Pak Sutik kuwi, Mas Sutik. Kuwi ayu apa elek? Iki menurut dulure bosem lho ya. Lah iya aku mau kok gawe ngono barang mang lho apa lah. Ayo sing cetha. Sapa? Mbak Eni. Mbak Eni. Oh, Mbak Eni Mbak to. Eni, ya. Ya ora apa-apa, Mbak. Aku ngene iki ya mung sekedar. Kono madhep ana sing kono madhep. Ora usah nyurung-nyurung wong. Madhep ta madhep sing. Iya, iya. Kagungan kersa kono. Mbak Eni sing bojone Mas TK. Iya, iya. Ya iku nak miturut saya Mbak Heni iki ya. Iki loro resikone lho. Ya. Ping pindho ora dibayar, ping telu kowe engko dilereni anggenmu megawe. Iya ora apa-apa. Iki keluargane bose lho, Mas. Iki lho wonge iki lho maju lah. Iki. Iki wonge. Nak iki wonge ya Mbak Heni ya sedengan. Ya ora ayu nemen ora elek nemen. Moh. Sik kleru. Mau elek karo apik Iya. gitu. Elek karo ayu. Iya. Kok ono sedengan barang iki lho. Mbak Heni sedengan ngono kok. Nak ayu jare mlebu neraka. Iya. Nak elek mlebu swarga. Lah nak sedengan terus piye sombeni? Ya awake nek swarga sikile kentul-kentul kok neraka. Lah wong swarga neraka kaya tangga Ya Mbak tunggal Eni, gedhek. ya Mbak Eni ya cantik ah. Piye? Cantik Mbak ah. Eni? Iya cantik. Cantik. Ya. Ya mundur. Berarti tanggung jawab tegas. Iya. Nuwun sewu Mbak Eni, siap-siap wonten neraka nggih Mbak nggih. Sapa? Nggih, Mbak Eni. Lah nek mbok konten neraka. Lah jare nak ayu neraka. Ya memang jane jatahe kabeh ya neraka. Iya. Nek wong sedina sewengi ngrumati kowe ngweki pangan, sedakoan, ketoprak dadi rumat ngene iki ndak derajate langsung dungano Gusti Allah. Somben ngono ku ya mlebu neraka, mlebu swarga nyil. Ilat kok lunyu. Ora lunyu nglurukno masalah kancam iku ndak apik. Ana tembung rukun agawe santosa cerah agawe Agawe bubrah. ya. Mula iki kerukunan nyambung silaturahim, nyambung paseduluran. Ya. Mas Yanto sakeluarga, Pak Sutik sakeluarga. Sing ya. gelem silaturahmi. Iya. Ya. Siji pertama ditambah rejeki karo Gusti Allah. Nggih. Sing nomor loro didawakno umure karo Gusti Allah. Sing gelem silaturahmi. Iya, padha karo rukun karo bojone. Iya. Seneng karo bojone lanang wedok. Nah. Siji mbuka dalan rezeki. Rezeki sing nomor loro buka dalan bayi. bayi matamu ngono.
Barokah. barokah. Ya rukun. Ya arep Ya, ngenten utik. Oh, nak tuwa ora kaya dulurmu lanang, kuwi pituture kuwi ya rada tumata, genah. Ya, Wong uripe wis tertata saikine. tertata apa wong. Geger gember rewer-rewer. Lho ya. Muga-muga ora nganti ora tutuk Indonesia. Enek Apa apa? iki, Dik? Kayak gak ngerti ceritane. Amerika karo Tiongkok iki geger. Oh, Masalah. iki wis mengawali perang dunia ketiga iki. Perkarane sepele. Perkara besanan. Tiongkok karo Amerika. Amerika Oh. arep besanan. Raja Amerika sing jenenge Marlboro. Lho. Marlboro. Marlboro Marlboro iku rokok ya? Iku duwe anak ganteng Jenenge? jenenge Dunhill. Iku rokok, Tik. Dunhill kok rokok. Anake Marlboro. Raja Amerika. Marlboro karo Dunhill. Seneng karo anake Raja Tiongkok. Raja Tiongkok jenenge Yi Samsu. Alah, rokok neh kuwi. Yi Samsu Raja Tiongkok kok. Duwe anak wedok ayu Sapa? Ardati. Ardat iki rokok. Ardati anake Yi Samsu. Lah terus. Bocah padha senenge, wong tua ora setuju. Wah. Bocah do mlayu ning Indonesia. Teko kene. Dunhill karo Ardati mlayu ning Indonesia. Wah. Numpak kristal. Halo, kristal iki rokok. Wong kristal kok rokok. Rokok Jujuk neh. ning Kudus, Wih, teko Kudus. ketemu karo Bupati Kudus. Sapa? Minak Jinggo. Ya lah. Iku ya rokok. Jinggo. Kok aku ya lagi tumon iki wong Minak Jinggo kok Bupati Kudus. Oke iki ra ngerti ngono diceritani. Minak Jinggo iku dadi nggone ya Bupati Blambangan. Ning Kudus langsung dilebokno ning gor. Aduh. Jugor iku ya rokok Gor kok rokok. Ning gor kono disugati sembarang dingah ana. Apa kuwi? Sukun. Rokok neh. Sukun kok rokok. Sukun putih apa sukun biru? Ya ono anjen bener. Langsep. Jambu bol. Gandeng wong Amerika Heeh. karo wong Tiongkok Iya. nek mangan dipeng-pengno. Wetenge lara. Wetenge lho. Melayu. Ora no WC. Ning kali kecantol. Apa? Terusan celanane suwek krek. Terus dijarum. Ya jarum iki rokok neh. Jarum kok rokok. Jarum lho jarum. Jarum iki teko rokok neh lho bar cerita apa teko rokok neh. Bener. Ben ra suwek dijarum. Dijarum. Ngresula. Nah, Dondom jarum karo ngresula. piye? Duit wis kadung entek. Nah, iki lho cerita tenan iki. Duit kadung entek. Mongko urip ning negarane liyan. Iya. Wiridan. Bismillah, bismillah, bismillah. Rokok neh. Bismillah kok rokok. Wiridan. Iya rokok. Bar wiridan nganten lanang karo nganten wedok mang. Napa? Ardati karo Dunhill. Heeh. Akhire do mlayu ndelik Ning ndi? nang jero gudang. Gudang garam. Ora roh ngono marahi kok. Apa? Garam rokok. Ngresula wiridan. Bismillah, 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 bismillah. Delalah lho. Dikeki wangsit. Nomor togel. Weh. Ditembak diel metu. Esuk-esuk Iya Apa? 76. Lho, teko rokok neh. 76 kok. Iya rokok iku. 76 metune togel. Delalah nyil. Esuk-esuk apa njikuk bayaran duit. Bandare mlayu. Oh, iki cerita tenan. Bandare mlayu. Ning ndi? Mlayu banget kencenge. Sikile lara ditapel kuda. Lho, ditapel kuda ya rokoke. Ning jiwono. Bareng Bar ngono, mlayu mengetan ning Kediri. Lah apa? Mlebu ning gudang. Wah, Gandeng kono kon peteng. iya. Lemuke akeh. Heeh. Cokoti lemuk nganti bentul biru. Iku ya rokok neh, Dik. Rokok neh. kono tek kono saune-unim kono. Wiritan kok bismillah, bismillah iya rokok. Ora ngene wiritane ngene lho. Senior. Rokok neh. Ya, Gampang pokoknya iku ngene iki, intermezzo. sing penting do Iya. bahagia, Iya. seneng. Iya. Soalnya Risma Kunchara pinangka saksi. Heeh. Dik Glenn Ananda Dari- Kristino, iya. Iya.
iki bisa dadi bocah sing utama. Heeh. Migunani tumrape nusa bangsa lan agama, Nah. bisa njunjung derajate wong tuwa. Iya, Mas. Iki kalebu iki di streaming ya. Iya. Konjuk panjenenganipun Ki Dalang saking Bondo. Bapak Sutioso iki mang yo. Nggih. Nyuni Ngersake apa? Jula-juli Surabaya wis Oh, diaturi. ngaten. Nggih, nggih. Diaturke konjuk putrane. Nggih. Ingkang dados pendeta wonten mriki. Oh, ngaten nggih, nggih. Nggih. Panjenenganipun Mas Siswanto. Nggih, Nah, mugi-mugi Bapak Siswanto. tambah kamulyan ya, Mas. Ya, Boten katulupen konjuk dumateng panjenenganipun Bapak Guru Injil, Bapak Sudadi. Ngaten nggih. Ya, Sumrambah sedaya warga wonten tlatah Tawang Rejo. Tawang Rejo. no. No. Neng. Iku ancen nor. Jadi Ya. bawa iki sing sesuai dengan sekitar kene. Oke. Tunggale kene iki lho. Ya ngundang lho. Delta iku sone. Lho ngono lho. Al-Rabi'ah iku sotinge. Ngono lho. Lah gentong iku panjake. Panjak semene mendem kabeh. Konjuk dumateng panjenenganipun para-para ingkang sami tasih wungon Nggih. diaturi Pangkur Semarangan. Marangan nggih. Iki kelangkenane Yang Uti. Yang ti apa? Yang Uti, yang Putri. Mingkar. Ya pas no. Terus Aja wong konyek angope pales kok. masa wong angop kok pales lho. Ya. Mingkar mingkur ing angkara akarana karenan mardi siwi sinawang res mining kidung Sinuba Sinukarta Mrekatarta Pakartining ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji lamat bos katon tejane yen bombrong ton mencorong limas wiragane sinawangatan ambo seni yen besengot wimbo patut nyata jatmi komprati nimas lestariya
ginggang sarikmo nadyan bebasane kalingan godhong sak lembar nimas nyoto wis lumayan sengsem ning atiku yen ambesengut wimbo patut nyoto jatmi komprati nimas wis lumayan amung nimas para ningsih Lala sugeng midhangetaken sedaya sik mboten kata lompen konjuk Mbah Man ugi keluarga besar panjenenganipun Roko Mas Sutik dalam mbak ini ayo gonggomina Mas tok tak tok kedung tok tung tung tok lama bos katon tejane yen bombrong katon men sorong La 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 la. Besengut mimbo patut nyoto jatni komprak hati nimas lestariyo tanbi soginggang sarikmo nadyan bebasane kalingan godhong sak lembar nimas nyata wis koncatan rasa sengsem jroning atiku pacaane sarwa peni jrobatinku tansah kuwur aduh nimas wis lumayan hamung nimas para ning isane mung asung dedonga wilujeng ngono ya muga-muga sabubare ketoprakan keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sutik dalah Bueni mugi manggih karaharjan amin katentreman amin kawilujengan selamet donya lan akhirat amin
Dadi sing engko ditetake ya ngono. iki tas wis digawa karek iki. Muga-muga ndang waras ya. Heeh. Tas wis digawa. Ya. Heeh. Piye le Yanto? Napa le? Kok Yanto wis rumasamu sapa? Iki sampean iki satu karo aku. Piye? Oh, aku mau mlayu-mlayu. Udah garam aku mau. Bolayan apa Bintul-bintul iki lho neng aku ya budidaya. Ah iya. Budidaya. Wong awakku wis bintul-bintul ketok elek lho. Iya terus. Ketok elek. Piye kirane aku iso sampurna. Ya piye rokok. Kok sampurna kok rokok. Nak kepengin sampurna, nak Sik. Aku dadi-dadilan. Sampai nek marotane ora patek anu ndek napa ndagel. Ada mesti nang logate ngasih sampurna kok. Wong sampurna kok rokok. nak sampur wis sampurna uripmu. Lho aku wis iso sampurna. Pakanono sukun. Lah nek aku diuling karo bapak guru. Piye? Yen kowe awakmu bintul-bintul kowe sampurna. Kowe kudu entuk pamor ngono lho mau. Iku ya rokok. Oh, pamor kok rokok. Iku ora. Ngene, nak kowe wis sampurna wis entuk pamor ayo tak jak klencer. Ning ndi? Ning LA. Aku ning LI. Piye ana apa? Ana ketoprak ngono apa? Gak maksud. Wong iki ning Apa? adikmu dhewe ngelingi ngelingi ku nimbali adu. Aku ora perkara nimbal, tak ora ngono. Iya. Ora tak pikir ngono. Iya. Umume nek ndi ketoprak gantuk angklop. Iya. Lah kowe kok malah ngangklopi ku lho. Lembok. Jengene ora ketang piye ya mikir karo. Ya. Ini. Muga sedulur kabeh sehat-sehat kabeh, waras kabeh, bahagia kabeh. Aku dongakno. Nah, Lho, dongane kok kowe? apa neh? Aku dongane awakku dhewe ra keturutan. Tetep dongakno iki kan dongakno apa ki picanom dongakno keluargane penting. Iki kok ora barbar. Ya. Iki kan piye? Aku golek wisan jiwa dulu. Lah wis jiwa. Ayo, bisa jiwa. Ayo. Apa? Sabar.